Gendinge niki tresna bojone wong mboten saged. Kula kinten niki wau lek sida rondo ngapunten. Mangke sida rondone mangke sing pantun iki. Nggih, nggih. Jenengan Nggih. Yen eling Jamane semono asik. Kowe teko arep ngomong apa? Ayo debut. Ing lakune bangjo jebul kowe kok wis rabi loro. Ya sapa? Kok anggap apa awak iki nganti kowe tega ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe wis rabi resmi tresno mas kok bojone uwong yen waro aku mung bisa templong sing tak jaluk waktu kanggo aku nadyan sedelok bisa ngadeke atiku kembang mati asih arum dandane ati iki mung dinggo kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi. Gampang. Lek tresna bojone wong rong lakon iki ngubungi Mas Kucing. Wis tenang kok kae. Dirampungi kabeh lan ngene. Mas Kucing. Monggo ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kawula aturi enggal jumeneng sumangga. Monggo Bapak ingkang sampun ngasta sampur enggal-enggal jumeneng. Nuwun sewu kula pinangka wakilipun Mas Andre saking Bandung. Yen eling jamane samono Nyuwun sewu kula pinangka wakil saking Pak arep ngomong Mun Bandung. Sewanten matur nuwun. Ning ngisor lampune bangjo jebul kowe wis duwe bojo. syukuri. Golek bojo sing tresno tulus lan suci. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki wis dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepacut, ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula ketut ku iki tanpa upama, ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Kabeh iki ora perlu digetuni. Janjimu biyen aku jago ngenteni. Kowe lan aku uga durung dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni, ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane, andum tresno jejodohan selawase. Kabeh iki ora perlu digetuni. Janjimu biyen aku jago ngenteni. Kowe lan aku uga durung dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni rondone. Nanging piye kabeh iki wis kepacut, ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula ketut ku iki tanpa upama, ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Sesembrana bojo loro nggo tulinan mas. Aku ora ngedolenan. Aja mungkir sifate wong lanang kurang. Ora kurang kanggo kuwis pakulinan. Yen mangkono sifatmu wong lanang tegan. Ora tegan kanggo tak goleki rewang. Rewang apa butuhmu kanggo bandingan? Jod rewel jod meneng janji blonjomu ora kurang. Menenge gini yo. Sesembrana bojo loro nggo tulinan mas. Sapa kandha aku ora ngedolenan. Aja mungkir sifate wong lanang kurang. Ora kurang kanggo kuwis pakulinan. Yen mangkono sifatmu wong lanang tegan. Ora tekan kanggo kagoleki rewang. Rewang apa butuhmu kanggo bandingan? Aja rewel jut menengo janji blonjo blonjomu ora kurang. Sembrana bojo loro gondulinan Mas. Sapa kandha aku ora ngedolenan. Aja ngukir sifate wong lanang kurang. Ora kurang kanggo kuwis pakulinan. Wis biasa to aku ngono kuwi. Yen mengkono sifatmu wong lanang brutal. Ora brutal kanggo tak golek rewang tukang umbak-umbak blok ini. Rewang apa butuhmu kok nggo bandingan. Jorewel cut menengo janji blonjomu ora kurang. Ya iki mang kan Tuman, tuman. Iki mang kok ya sida rondo terus Tresno bojone wong. Terus iki mang apa sing kari? Bojo loro. Bojo loro lah. Kabeh kok bojo. Kabeh kok. Sinawang katon mboseni nyawang wong ayu aleman rekoso tak lakonane. Nun. Ayo rene yo. Rene jengkek didum. Lah. Nano nano. Gila. Sangger aku entuk nyawang. Ayo terus. Aku aling guyu mut, aling wis kaya guyu piye kok iso sangger. Ya wis sing engah lho ngono kuwi ayo. Wong ayu lambemu abang. Piye Del? Ya wis to, dibacone kok ya. Nyang awakmu ki aku ya serama itu dah ket kuru welut awal ngantek teko saiki wis ning tambir rung leren. Ya alhamdulillah memang direpane nggone ning kono kuwi pangane kan ya ngono ta. Heeh. Yen mati aku wis kuru angger tresna ku kok tampa. Ya kan ngono kan ya kepenak to ya. Awake dhewe iki senasib seperjuangan. Senasib seperjuangan. Cuman yang di belakang senasib seperjuangan itu kan lain, ngono lah. Ning melingku nyang awakmu kuwi sing olehmu nglantarne wong ngono kuwi gek leren. Lek ngono kuwi ketularan. Lek ngono kuwi aja diomongne ning panggon ngene iki. Ora ngomong. Engko dikira aku ki iklan kok. Iki mang jogene apa, Pak? Piye? Enak sing guyu ya eneng. Iya. Wis tau. Kalau minta penjelasan datang ke rumah saya. Nanti tak kasih brosur besar. Susah deh, rada sepi iki. Sepi. Soke wong rabi lho pegatan rata eneng kok. Isih tak simpen. Ayo. Tak simpen tanggo kesepian kok ning tahun dal. Sumu sepiro sepiro. Ya ya. Lah kok awakmu iki muni ten. Lah piye rapun. Sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mengan kok ya barengi atiku rasa gelo tembang tresnamu ilang musra. Dumateng para bapak ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur kawula aturi enggal-enggal jumeneng. Sumangga. Lakon sing tak sangga jebul tresnamu namung besok. Apa pancen wis pinasti sliramu kebecut tak tresnani. Padha sing prasaja aja gawe gelo ati, aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati saklawase. Jerawing jaramo jerawing satan jiwa. Kedes lewas polatane jarwe jarmo jarmo kanggo catan tiba tansah liwang atiku kayong selagamu saya nambahi wangun dasar manis lan kuning ora mokal atiku dadi komeng besamu sedidik aku wis trima lana kanggo tabah kang wengi tansah lewong atiku ora bisa lali. Oh, nggih. Nggih. Aturaken matur sembah nuwun. Nyingkar nyingkur Nah iki lho ta. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan lelampan kang uri. Tresna tulus najan engko bekas mara. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ning cagak kabeh tulisan warna abang tandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa Selasa bota-bote ke Taman Asmara gubuk kae nyimpen wati kanthi bejo ora bakal lali gubuk kae kebak trita tengah wengi nganti gagat trino selengkap Pak lek mboten ngadeg caketan jajroning ati nyetang lutur saya marati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara. Monggo wakasen. Kawula nuwun katur rejek dumateng para bapak ingkang sampun pikantuk sampur kawula aturi enggal-enggal jumeneng sumangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ning cagak kabeh tulisan warna marga leren ning gubuk asmara Indonesia. Monggo, Mbak. Wong gegus aja tumlawung ati bingung mung tansah abarung peputane dadi linglung yen tak pupus terus ketlerung-tlerung sareng jagung saupama wae ngaret nang lenganing marga pancen abot nandhang brata tansah eling priya kang sulistya gelang alit nungging driji terang alit tuwa pinggir kali jelali janjimu wingi terus tak ati siang bantara ratri wengi sepi dadi saksi lantur netes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti Cita, aku cita. Cintaku sejuta Siap. Cinta. Oh, alah. Nggih, matur sembah nuwun.